saking KUA Gajah. KUA Gajah. Nggih, niki nyuwun sewu lho saderengipun. Bapak Naib niku niki mungkin sekitar jam 9. Lho, sama apa kuwi? Sama apa iki? Enjing, lha niki kan nembe ijab teng gene mriko Karanganyar. Sik to. Yamene ngijabke sing dijabke wong apa dudu? Jarang. Kok iso? Niki Ayo. nggih, Pun. Ijab Tapi ya, enten Pak, ya? jole niki kiriman keng KUA. Heeh. Lah niki pun ngebel keng Negara Manca. Lho. Teng mriki badhe diwontenaken hiburan. Ana hiburane. Nggih, kalih ngerantos Bapak Pas Naib. dateng saka Kabupaten Tuban ngono. Boten keng KUA Gajah. Sumbangan saka Kersane KUA pun kecewa Gajah. ngentosi Pak Naib. Iya. Saking India. Weh. Tosi nggih.